Niki sampun dipersiapkan hotel kalian Romo Sarif. Babile kemarin badhe nyipeng estu. Oh, badhe kondur sedaya. Wah, nggih. Kasumpangaken, Cok, selamat abadi minangka dongkapaken jengkaripun miwah kondhanipun keluarga agung Romo Budi Santoso. Kontra Prawangsa. Matur agung panuwun atas rawuh miwah padongaipun. Boten atau kesadunduk ada ke kemarin keluarga agung panjenenganipun Romo Budi Santoso Sumrabai pun Mandara pun pangobyokan dan keluarga besar kasebut juga saking sasono malega kata ben katidak kondur kugi yo jengkaripun kondaripun saking dalam agung Romo Sarif Putra Kulawongso rawuh dalam sewang-sewang tansah mangke kawil jengan pinangke karaharjan sehingga ing sanes wekdal saged pinanggih malih kasumpangaken sugeng kondur miwah sugeng tindak konjuk kebatin samu dayanipun wa maulana muhammadin Jogja balik katuran sugeng tidak sugeng kondur pun kadang kula sepuh Romo Budi Santoso Putra Kulawongso Suprabai pun kadang keluarga jenaket pun pandere kadang besar ingat sampun dengar saking sasono palega tidak kondur mugiyo kondur panjenengan dikosami saking dalam agung Romo Sarif Ibu Juwaina rawuh dalam sewak-sewak tansah panggih kawin dengan panggih keselamatan sehingga sakit pinanggih mari wakil yang sanes kondur Mikir wengi engkang suwe